sing bener ngunduh manten Mas Yudo. Leres nggih. Nek ngunduh mantu kira sing diunduh mantune tok. Nggih. Demi kelengkapan ngunduh manten. Dadi manten sekarune saka daleme sing putri diunduh ana daleme diboyong kabeh. Alhamdulillah didongakne mugi-mugi dados keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Enggalo pikantuk momongan sing putra soleh putri solehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Iku sing penting ndongakno manten. Aku wis roh aku mau awan mone kene Pak Budi niku rencang kula. Bolo apa nek karo kowe? Gaple ning buritan ngono bengi karo aku ki kono kuwi nek lho saya Pak Budi to. Niki ta Pak Budi biasa koperasi to. Biasa koperasi to. Lho kali kula kentel no kali kula niku. Weplek. Alah lho kopi niku lak mboten kula sing damelaken apa diminum. Ora tau diombe Dik. Kopi sing gaekne aku. Pak Budi, daleme lak nika ta? Matane. Goblokmu kae lho sing kagungan kersa daleme kono kae lho. Lah ya berarti ngene, ngono lho maksudku ki. Wong ora kenal sok kemenal ya. Aku pokoke seneng pokoke nang omah ngene iki sok nang bas. Piye seneng? Pokoke omah cagak gedhi-gedhi mesti rokok enak-enak biasa ngono. Rokok apa? Lho kowe perang dikai. Urung dikai kok. Padha goblokmu, urung padha dikaine kok ngomong kowe rumangsaku. Ngene padha-padha iki nunduh manten ta, Bang? Nunduh manten. Alhamdulillah dongakne keluarga sakinah mawaddah warahmah. Konsep utawa resepe gampang. Gampangnya apa? Ora usah gampangne perkara lho kowe saiki. Manten ki angel lho, selawase lho. Sepisan kanggo selawase. Nah, konsepe gampang cukup ndelok daharan utawa panganan sing disuguhne kuwi wis kenek kanggo nuturi manten. Jajan-jajan wi? Jajan-jajan komplit sing ning nggo lengser sing ning piring kuwi kanggo nuturi manten wis kenek. Ngen Pak Budi ya? Iya. Apa ae? Nang kono enek roti. Terus enek jenang. Ana. Terus enek wajik. Wajik ana. Terus bunder-bunder kue belmu. Bolmu diengkulmu kowe. Lu itu kalau Jakarta lu gue, kalau Jawa muku. Jadi Kue belmu itu bolu Dek, ora enak bolmu. bolu. Lah, Iku kena ditegesi utawa kena diartikan khusus kanggo temanten. Anu Dek, pertama mau apa Mas? Roti. Karo mara tuwa kudu sing gemati. Oh iya. Manten iki karo wong tuwa kudu sing gemati. Oh, gelem anake ya kudu gelem wong tuane. Ngono ya. Ngono ben rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, gelem anake ya kudu gelem wong tuane kudu sing gemati. Roti masih Mas. Roti. Terus bolmu. Halah. Apa loro apa? Jenang. Manten wedok kudu iso ngajeni karo sing lanang. Oh, berarti masih tokoyone akeh sing wedok, tetapi dalam rumah tangga kepala rumah tangga adalah seorang suami alias wong lanang. Wong wedok kudu ngajeni wong lanang. Jenang. Nomor 3 apa Mas? Roti, jenang, wajik. Wajik ki ana artine. Wajik wonten. Wah, artine apa sih? Wajik dadi wong lanang kudu wani jijik. Oh, demoki telek mendina maksudku. Iya aku gak ro. Ngawur tok percil niki semati gak iso ora tanggap kowe. Tegese wong lanang wong omah-omah bale wisma mesti lak duwe putra. Dadi wong lanang kudu sok gelem nyalini popoke, ya kudu gelem ngedusi anake, kudu gelem dulang anake, artinya wani jijik. Wani reget. Heeh. Wong anake wong loro ya kudu bebarengan. Bebarengan leh gula wentah Dik Percil. Walah berarti ra wong wedok tok to Bas. Ora wong lanang ya kudu melu, wong gawene wong loro. Heeh, gawene kan wong loro. Terus mari kon lha marang tuwa. Ge opo lek tuwa meneng nang omah? Lha kon ngopeni anake dhewe lho apa to? Dhewe tanggapan. Masuk ora? Cocok. Awake dhewe tanggapan terus anake. Ya kene marang tuwa. Dadi mbane meneng nang omah tengah-tengok. Ngono tukang rokok 76 seneng Dek. Ya nek marang tuane jek urip lah nek wis gak enek. Yo gampang no, dititipne tukang penitipan sepeda. Terus pasangi kelumpir ngono ya. Ora ning ngono macet. Berarti wani jijik. Terus kowe niku wau kowe bolu. Bolu tegese wong urip aja nganti mlebu bolongan telu lan kudu mlebu bolongan telu. Jangkrik omongan apa neh iki. Wong kon mlebu terus ora oleh mlebu jane kocok mlebu ra entuk, metu ra entuk. Lah iki Mas. Lah iya kudu mlebu bolongan telu ning aja nganti mlebu bolongan telu. Niki ngilmu tuwek niki. Ning jeding tiba ping 5. Setruk kuwi goblok setruk kuwi. Kuwi setruk wong tuwek niki ngilmu niki. Kuwi piye to Mas kok iso mlebu kok ora mlebu bolongan telu sing siji
kuwi mlebu bolongane pawiyatan utawa sekolahan. Kuwi harus tegese dadi wong kudu cerdas, kudu pinter, kudu lantip pikirane. Harus berpendidikan. Oh ya bener. Ki sing kudu bolongan sing siji. Sing dileboni nek apa nek? Bolongan sing loro kudu mlebu bolongane utawa lawange masjid utawa pondok pesantren awit ing kono dununge panembah. Edan yuda mletik sah kene dagelan soleh padane. Ya dek. Terus kowe soleh kae senengane mangan iwak babi ya. Ora masalah. Lha kowe ndekne asu mbok badhok ning omahku. Omong amus. Nek kapanane ning kiwa anding krupoke apa kae masalahe mbok tawani. Oh ya mbok gaglak kae ngono ya. Nomor loro mlebu bolongane papan pangibadah. Nomor 3 kudu gelem mlebu bolongan utawa lawange wong tuane dhewe. Contone, Dik, tegese karo mara tuwa karo wong tuwa kudu sing rukun, kudu sing berbakti karo wong tuwa. Edan. Beh. Ora kono neh mumpung petuk aku. Iya Mas. Terus sing ora oleh dileboni, sing ora oleh dileboni sing nomor 1 bolongane rumah sakit. Lah nyapa ora oleh mlebu rono koclok apa kowe? Lah tegese wong kudu sehat, aja nganti lara. Oh, iya bener. Mensana in corpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat usus. Kowe rumangsaku kowe terdapat usus. Terus nomor 2, aja nganti mlebu bolongane maksiat. Weh, lagi. Contone, Dik, kafe-kafe, diskotik. Wah, masuk purele apik-apik lho derek kene Mas. Ngaruh kowe urung tau mlebu sik. Mlebu sik. Kowe ngono iki jenenge menjatuhkan harga diriku sebagai dagelan pondok. Pondok bersalin nanti mbok omongne kancane. Kok kowe bolak-balik pondok apa bersalin? Paling tidak awakmu kudu iso gandeng karo sapa musuhmu sing dijak lawan bicaramu ki sapa dagelan pondok. Alias dagelan soleh bersertifikat santri. Iya Dek, ya sepurane lah anu anak rupane kaya kijing. Bene kersane niku ancene yo sing nomor 3 aja nganti mlebu bolongane penjara. Wah iki tegese wong kudu taat hukum. Alah ora usah mbok paseh-pasehne wis ero aku. Niku Pak ora apa-apa to Dik. Apa nasi toh? Lah bolongane omahe rondo ya ora oleh dileboni lho mangsamu. Digelepek bosok kowe. Ora ning ngono aku iki rondo tapi nek wis anu. Kowe apa njajal resepmu? Ora nek resepe wong aku tau pegatan tapi resep apa lho. Ngomong paling ora kok duwe wis tau pegatan ora ning sharing, belajar bersama. Sharing awakmu. Dadi omong-omong iki dirungokne karo piyai akeh. Ora usah dirungokne omong aku ora genah dirungokne lho. Lha ya kudu iso to. Manteni sementing apa to manteni ya roh dhewe ning kono lungguh kuwade meneng ae ora usah pencilaan. Wis cukup ora usah diomongi neko-neko. Lah ya kon piye wong dadi manten iki lho Mas kon nyontoh apa? Ya kon ndang meteng nek wis cukup to Dik. Sing penting turunan saiki. Lah apa ya nggur meteng tok kok iso. Lah karepmu wong manten sing penting apane jajal? Ya sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem uripe lancar golek rezeki. Aduh sing penting urip goblok. Lah mantene buang. Lah pene buang kok lah mantene bongko apa iso sakinah mawaddah warahmah. Enggak iso sing penting manten urip sik karo waras sehat. Berarti sing penting urip karo waras sehat. Lah masa ya sehat karo urip tok terus golek rezekine piye? Lho ya kok ndelokno gampang, pomone angel golekane ya nggo dutugel. Ngono ae. Penak-penak nak karo jenenge maksiat weh dicekel Pak Sipul. Polisi ora enek sipul itu ndak ada. Lah cekel Pak polisi ora bener ngono kuwi. Wong 1000 lah awakmu apa roh manten roh apa ora kowe? Ya ngerti manten yo ngene iki to sing jenenge manten. Wong mesti nuwun 1000 manten nek mesti golek dina. Nggih ta? Dina karo manten iki dhisik endi lah? Ya dhisik dina. Lah dhisik dina ki tegese apa? Tegese ya dina ki mbledos utekmu ae jajal. Lah umpamane kowe ngomong kok dhisik manten lah tegese apa? Lah dhisik dina terus apa kok nyapa kok manten karo dina kok dhisik dina iki sebab. Lah sebabe kan anu awit tanah saka Gusti Allah. Aduh, ya bener. Kuwi bener ning dinalar lho, Dik. Kuwi tegese apa? Ya manten karo dina dhisik endi ya? Dhisik dina. Lah sebabe dhisik dina mergane nek manten. Lah, alah kuwi cah paote ngerti kowe omong ngono kuwi. Ya dhisik manten. Lah tegese apa? Mantene digolekno dina. Lah alah kuwi hitungan opo? Dinane sing gawe Gusti Allah. Aku ki dagelan soleh, Dik. Kuwi aja pondok iki nggonku. Idone kok bong sesuk.
ngomong ora genah blas. Wong manten karo dina ki ning ndi lak sing biyen kuwi dhisik manten. Wis sisik dina, Dik. Manten. Lah kok iso lho? Manten ki manten lanang karo manten wedok padha senenge. Seneng manten lanang ya seneng ning manten wedok. Seneng ning tengah tanen dumadine dina Senin. Seneng ning tengah tanen dumadine dina Senin. Lah wis seneng ning tengah tanen manten lanang karo manten wedok golek selo-selone ning tengah Kelasa. Dadine dina Selasa. Kok ya enek bener ya? Pondok, Dik. Soleh. Bocah rupane kaya dieselne kok ya. Mari ngono manten lanang karo manten wedok nuwun sewu Mbok. Manten lanang karo manten wedok rebutan pengen ndang bobok. Dadine dina Rebo. ngawur lho tapi ya pas. Alah ya ben. Penting menek dhuwit ya goblok. Ngono lho. Mari ngono manten lanang ngejak kemulan sing wedok mengkis-mengkis. Lah dalah iki lho angel iki kandhanane bocah iki ya iki pas nggone aku ra seneng aku harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh kingko. Sik tak omong awakmu. Kowe nggawake kaya ngene kletak-kletok untune kancane tak tapuk lambemu tenan. Wis pirang dina lah mu mendingane mak cetok ngono kowe. Lha akeh kaya ngene lho. Lha akeh kaya ngopo? Lah kaya ngene kok. Terus biasa orang ngene terus ngene kok. Ya men wis tugel papat ya. Wah, tak genepi 5 karo mangsaku. Lah kowe omonganmu saru lho ora enek jeluntrunge lho kemulan karo mengkis-mengkis. Iki pindho lho goblok kowe rumahsaku. Ora ning ngono kemulan. Maksudnya kemulan ki sing manten lanang iso ngrungkepi keluargane. Sing wedok ki mengkis-mengkis tegese mengkis-mengkis ki iki lho, Dik. Iki lho kayamu iki. Mosok gayan ngene mengkis-mengkis kowe. Ya mengkis-mengkis tenan lho sampai boros kowe mesti nesu karo bojomu. Iki ya mikir tenan wong wedok iki mangsamu. Lah gayan ngene tok kok paling karo maido. Loh, ya wong wedok ki biasane ngono kuwi, tapi ki tenan lho, Dik, pikirane tenan. Njaluk kayane sing lanang. Iya no, mikir wangi mengkis-mengkis. Iya no. Buka wijane kerjane ning bolo apa ning polowan. Lah, kowe rumangsaku ki aku pondok. Kowe rumangsaku. Mari ngono, dumadine dina Kemis. Mari ngono sing lanang jempalian sing wedok mlumah. Lah iki aku gak seneng nek iki pindho iki. Iki nek ra tak bungkem kedawa-dawa iki. Ada dah. Perkes tenan, Bang. Anu apa ki cepoten sik kanamu. Otak. Lah malah diwalek. Coba walik. Kowe tak tuwabuk. Lah wis ta. Kowe lah wis Kemis. Mari ngono manten lanang jembalian sing wedok ki mlumah. Oh, apa? Maksudnya jembalian iki golek kaya lho, Dik, kaya ngene iki lho, kaya jembalian. Sing wedok garek mlumah. Endi Mas? Njaluk. Lho. Ngono dadi dumadine dina Jumat ngono lho. Mari ngono diusap terus metu. Lah iki nah iki lho sing mari aku gak seneng. Iki lho aku. Lah balik lho kowe ngono kuwi. Gak iso mbekang. Gak iso mbekang. Gak seneng aku. Maksudnya diusap harga diriku lho sebagai dagelan pondok jatuh. Gara-gara kowe muni ngono kuwi. Maksudnya diusap terus metu lho, Dik. Apane? Diusap pikirane ben metu. Rasa diusap nek garing lak nglentek dhewe. Ngawur kowe iki. Maksudnya diusap pikirane bendang metu nalare urip mandiri ngono lho, Dik. Sing diusap pikirane iki lho badhe diusap sik ben metu nalare hidup mandiri. Dumadine dina Sabtu. Berarti sing diusap ngek. Dudu anu apa tak tapuk lambemu tenan. Ya iki, maksudnya diusap pikirane bendang metu kepalane diusap bendang metu pikirane nalare iki bendang metu. Dadine dina Sabtu. Ngono. Setelah Sabtu akhirnya Minggu. Apa kuwi? Tanggal abang no. Koperasi tutup biasa Pak Budian. Ora kaya Sabtu Jumat mang lho nyapa? Minggune lho apa? Minggune ndengi lah, ndengi wis Minggu. Iki saiki Senin. Artine lho blok. Artinya tanggal abang, kocok kowe diomongi tanggal abang. Lah ya padha karo Sabtu. Emoh, aku gelem-gelem tanggal abang, gelem kowe ora gelem ya wis. Pokoke Minggu iki artinya tanggal abang sekolahan prai sembarang tutup, wis. Minggu abang tanggale. Ora iso ngarteni Minggu. Gak iso. Minggu marang tipamu wedok lho. Sing ndi ta? Angger mingkem ganggu. Lho, kan untune merongos ngene ya. Angkrek ngene marotaku merongos kowe. Kok iso mbok walik to, Dik, biasa aku lho kuwi.